Kula niku lho dipanggil apa kayak Gus-gus mboten seneng. Jenengan siji Gus itu adalah panggilan putrane kiai sing urung pantes disebut kiai ning mboten patrape tenggula. Jenengan nyebut kula pun Gus Mas mawon. Mamas. Mamas mawon, Ampun ngundang kula Gus mboten. Satu kula mboten pantes, mboten luwes, mboten kewes tundang Gus. Ewadene iya Gus adalah julukan anak kiai, berarti pada bae kula semen di maring jenenge wong tua. Akan ngene niku. Ewadene iya. Kula diundang Gus semen di karo jenenge wong tua karena Gus adalah putrane kiai, berarti kula putrane kiai. Ya, mboten wani. Jenengan ngundang kula Mas saja. Nggih, Mas. Mas mendingan sing ngundang nyong om apa ora sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilah wa liridha ir-rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli alaihi. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man lahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yathba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidun yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu amma ba'd. Hadratul muhtaram al-mukarram, para alim, para masyayikh wonten Gripit, Banjarmu ingkang tansah kawula hormati, para sesepuh, pinisepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur, ingkang tansah kawula hormati saking para kumpinca Banjarmangu ingkang tansah kawula hormati, Pak Gabah ingkang tansah kawula hormati, lan sedaya Pandan Ramil, Pak Kapolsek Kepareng Songo Rawuh, pemerintah desa Gripit lan sedaya jajaran panitia, Karang Taruna, pemuda-pemudi acara khol Mbah Gripit, Mbah Sunan Gripit ingkang insyaallah muga-muga barokah lan berkahi. Allahumma alhamdulillah. Mriki Jawa sing mriku macet-macetan. Mriki Jawa sing mriku macet-macetan. Dela-dela mandeg, dela-dela mandeg. Nggih mugi-mugi barokah macet, barokah ditandani dalan mereka dugi mriki niku sedaya dalane alus, rezekine mulus. Terutama warga Gripit. Amin Allahumma. Monggo Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, sareng-sareng maneka puji arsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillah. Jungaken dumateng Nabi Yakum Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita anjan syafaatipun mele dunya prapteng dilahan benjang. Amin Allahumma ya rabbal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa lana wa armadana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadaina yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim Muhammadin
sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa jami'a masayyidina wa mu'allimina wa talibatina min yaumina ila yaumil akhir wa sarana Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, arep niku barang salah atau barang sunnah diawali dari kata-kata, diawali dari omongan. Contoh, ibu utang duit maring kanca maring tangga 50.000, ora kakek 50 go tuku emas. Maksudnya leutang kan tahun 70 lho Bu. Leutang tahun 70. Ibu utang duit 50.000. Jenengan utang maring A. Yuk tak utang 50.000. Cung. Kemudian jenengan niku wis diutangi nganggo duit tangga utangan ngara sedina rong dina gedene sebulan ana duit balekna 70.000. Kira-kira kepriwe? Dosa leres. Tapi mengodesit yuk. Ngodesit. Jenengan utang 50.000 balekna 70.000. Niku bisa dadi riba, bisa dadi sunnah. Kantun akade kepriwe, kantun omonge kepriwe. Mulane kula matur arep dosa ya gara-gara omonge, arep dadi sunnah ya gara-gara omonge. Apabila jenengan balekna duit 70.000 atas kesukarelaan jenengan dan tidak ada agat nengarep, tegese dudu karepe sing ngutangi. Ngutangi dudu karepe sing ngutangi. Ya. Ngoset kepriwe masa ngutangi ya? Dudu karepe sing aweh utang. Ngutangi kaya kepriwe ya Bu ya. Dudu karepe sing aweh utang dan iku karena jenengan merentul saka karepe ati nang ngarep orang ana perjanjian nang ngarep ya. Kan kabehmu kula matur gara-gara omong. Arep dadi riba ya gara-gara omong. Bahkan arep dadi ganjaran sunnah gara-gara omong. Ibu sepakat anggur barang napa 70 ya berarti kejenenge riba. Mangkerin riba dikatakan riba apabila sing nutuk tembung sing aweh utang dan nangarep ana perjanjian. Yuk sampean tak utangi ya tegak, tapi mengko balik nane swidak ya. Itu namanya riba. Tapi nek jenengan 50 bali 50 bali 50 bisa nek ana 70.000 berarti punjul 20 sakan jenengan sing merentul. Berarti napa? Sukarela. Nggih.
kepengin awe saking bungae nggih. Saking bungae wingi ditulungi niku dadi ganjaran sunnah. Kenapa? Udu karepe sing aweh utang. Tidak ada perjanjian nang ngarep punjul saka duit utang. Tapi nek sing aweh utang nutuk tembung, nutuk angka, nutuk tembung luwih saka duit nominal sing diutangi niku nembe diarani riba. Termasuk masyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum, mlebu maring 10 golongan wong sing salate ora ditampa. Cara Imam Zarkashi le ngendika mung sekedar kesel tok le sujud le ruku cengkang cengking pledang pleding, tapi ora nana pahala, ora nana ganjarane. Berarti le salat isine mung kesel tok, isine mukademen subuhan tok, isine ngantuk subuhan tok. Pada bae wong puasa kamin shaimin laisa lahu min syamihi illal ju' wal atash. Ake wong puasa ora li apa-apa kejabane mung kencot karo ngelak. Mergane sedawane puasa mung nahan ora mangan tok, mung nahan ora nginum tok, mung nahan ora kumpul bojo tok. Nek sekedar ngambung bojo angsal sing penting bojone dewek. Ya malah kata takoni masuk dalam yang berpuasa-puasa ngambung bojo oleh apa ora boleh, sing penting bojone. Soalnya kudu digenahna ya, nek ora digenahna paturane ora jelas ngambung. Karena pas Kanjeng Nabi puasa awan-awan bahkan Kanjeng Nabi nate ngambung Nyai Aisyah. Berarti ya sekedar ngambung angsal ning aja berlebihan tidak kecuali duit. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane orang mung orang mangan, orang minum, orang kumpul bojo nang awan-awan. Berarti nopo wong puasa nginjang Ramadan ngempet ngengken. Ana hal ngapunten nggih, ana hal sing ketone orang batalna puasa tapi bisa dadi batal puasa sing mesti batal puasa ganjarane. Apa Bu? Ngrasani uang, ngelek-ngelek uang, menghujat uang. Kulan jenengan puasa mung sekedar ngempet orang mangan, ngempet orang nginum, ngempet orang kue mau tapi kadangkala tutuk kulon jenengan, lidah kulon jenengan obah baik perlu ngrasani uang, ngelek-ngelek uang. Kadangkala jam tengah telu bakul sayur liwat, ibu-ibu pada gemredek kumpul belanja. Ya ana sing butuh kangkung, ana sing butuh bayem. Tanggane ngluthih wong jenenge wong rubung-rubung ya. Lambene kaya ora fasih nek ora ngrasani. Kadangkala lutik, yuk ngerti apa ora wingi? Puasa. Mengko bae bar magrib. Arep puasa, arep bar magrib wis buka lah kulon jenengan dijaga. Mergane napa? Ketone orang mujud batalna puasa tapi ilang ganjaran puasane gara-gara kulon jenengan nglakoni dosa gede. Sedaya madhab sepakat ngrasani wong dosa gede. Bahkan ada satu imam, ada satu piantun ulama yang berpendapat ngrasani wong puasa-puasa niku bisa batalna puasa. Orang mung sekedar ganjarane tok tapi juga puasane melu batal. Tapi kula matur semua madhab sepakat ngrasani wong, ngelek-ngelek wong waya Ramadan puasa batalna
ganjaran puasane. Eman mung kesel ora mangan, ngelak ora nginum, kencot ora mad. Ya, gini mong niki pelajaran nggih, termasuk salat ora diganjar kali Allah gara-gara akilur riba, mangan banda duit riba. Mulane kabeh mau arep dadi dosa ya karena omong perjanjian nang ngarep, tapi niku ulun jenengan karena sukarela sing aweh utang ora nutuk nominal 50 tetep bali 50, cuma saka senenge wong sing diwai utang, saking bombonge wong sing diparingi wae utangan, wis diutangi wis diutangi iya, saking senenge, tidak ada paksaan, tidak ada perjanjian di depan, tidak ada tutuk-tutukan nominal, maka niku hukume sunnah. Karena Kanjeng Nabi nate utang kali tiang, utange anak unta. Kali Kanjeng Nabi disaur unta gede umur kurang lebih 4 tahun disaur karo Kanjeng Nabi. Karena khairukum ahsanukum qadaan, sebaik-baiknya masyarakat ngripit adalah kulon jenengan sing temenanan teliti disiplin perkara utang piutang. Ngaten nggih Bu nggih. Dadi kulon jenengan salat bisa dadi ora ditampak gara-gara akilur riba. Tapi nek digenah-genah nak kaya mau ke riba apa dadi sunnah, bisa dadi riba, bisa dadi sunnah. Bisane dadi riba nek ana perjanjian nang ngarep sing awet tutuk nominal, luwih saka nominal utang sing aweh utang atau sing tapi nek kaya Kanjeng Nabi utang onta cilik tidak ada perjanjian di depan perkara balekna kudu sekian boten, tapi Kanjeng Nabi saking bombonge diwehi utangan, Kanjeng Nabi saking senenge diparingi utangan kali tiang niku, akhirnya dibalekna karo Kanjeng Nabi onta gede. Dadi ngenjang kulon jenengan melu sunah Nabi, utang pitik disaur jago, asalkan udu sing awe utang sing ngomong, sing awe utang tetep pitik sahur pitik, 1000 sahur 1000. Tapi karena senenge sing diwehi utangan, saking senenge bombonge sing diparingi utangan, alhamdulillah matur nuwun ya yo wis diutangi iki jamane nyong butuh, matur nuwun ya yo nyatek balekna luwih saka utangan. Selama itu sukarela, tidak ada perjanjian di depan, maka mboten dihukumi riba, tapi sunahipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih Bu nggih. Terus matur. Wulan Sya'ban niki meh tanggal pinten niki Bu? 6. Nggih 6. Gangsal nggih. Ya, 5 Februari. Tanggal 18 Isbat. Ya, 18 nginjang Februari sidang Isbat. Ya kira-kira puasane tanggal pira nderek pemerintah. Angger kayaknya ya nderek sing paling keri, ngobatane melu sing paling ya Allah, karena kita nderek pemerintah ya melu aturan pemerintah. Allahumma sholli ala Muhammad. Setidaknya seorang-orang ini wulan Sya'ban niki wonten 3 peristiwa. Pinten Bu? Nah, 3 peristiwa. Angger kaya kapal Nabi Nuh bersandar niku kan nang wulan Muharram. Nabi Ibrahim selamat bakarane Namrud nang wulan Muharram. Lah wulan Sya'ban niki Bu, wulan Sya'ban niku saora-orane wonten 3 peristiwa. Saora-orane 3 peristiwa, 3 peristiwa sing monggo sareng-sareng dingerteni. Nomor 1 wulan Sya'ban adalah pindah kiblat kulon jenengan sing maune Baitul Maqdis Masjidil Aqsa teng pundi? Wong kala wingi nembe Rajaban
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masjidil Haram tang pundi? Masjidil Haram. Masjidil Haram tang Makkah. Masjidil Aqsa tang ngertos Palestina. Palestina niku Karang Cengis ngulon. Ini Palestina. Masyaallah. Maune niku Baitul Maqdis, maune niku Masjidil Aqsa. Akhire turun ayat, mudune ayat niku nang wulan Sya'ban pindahe sing maune teng Palestina Baitul Maqdis Masjidil Aqsa pindah teng Masjidil Haram rupane wonten Ka'bah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Balik ini fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Wajah kulon jenengan kan salat kan wajahku wajahmu, mripatku mripatmu, hidungku hidungmu, raiku tuh. Oh kaya gue wong ngripit kaya gue. Lah ya nggih. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Wajah kulun jenengan menghadap kepada Masjidil Haram. Pindahe sing mone Palestina Baitul Maqdis Masjidil Aqsa antarane 17 wulan luwih beberapa minggu niku dipindah kali Allah. Jeneng Nabi nampa ayat niku ing dalem bulan Sya'ban. Nggih. Dadi pindahe kiblat pertama Masjidil Aqsa dumugi Masjidil Haram wonten Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudalil alamin iku ing dalem bulan Sya'ban. Nomor 1. Nomor 2. Wulan Sya'ban mulane kula jenengan kadang kala lengah. Mulane Kanjeng Nabi poso wulan Sya'ban, berpuasa wulan Sya'ban niku Usama bin Zaid nate tanglet, ya Rasulullah jenengan puasa bulan Sya'ban. Ya Mbak Kanjeng Nabi dawuh mergo rata-rata bulan Sadran bulan Ruwah, mulane acarane ruwahan. Bulan Ruwah Sadran Sya'ban, Mbak Kanjeng Nabi ngendika bulan Ruwah Sya'ban Sadran rata-rata menungsa pada lengah. Kenapa? Wis pada ketunggul wingi rambung Rajaban. Karo begitu wulan Sadran fokus ngarepi wulan Ramadan. Jadi kaya Sadran kejepit, Sadran diapit, mulane kaya ora diopeni. Keselen nang wulan Rajaban persiapan anak tenaga, persiapan gari apa-apa nggo bulan Ramadan. Ki persiapan tuku pokari swet. Persiapan tuku kiye nggo sangu sahur nggo ini itu. Dadi ora fokus ngibadah nang bulan Sya'ban. Mula Kanjeng Nabi sunnah puasa nang bulan Sya'ban. Kenapa? Bulan Sya'ban adalah amal kula jenengan sing setahun niki dikumpulaken setoran nampak diwai rapot kula jenengan dikumpulaken kemudian diparingaken yang Gusti Allah. Kan ana laporan tahunan, ana laporan mingguan, ana laporan harian. Niki laporan amal kula jenengan inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Amal kula jenengan niki disetornya yang Allah ana tahunan, ana laporan mingguan, ana laporan harian. Ya kayak kerja apa ya? Kerja borongan harian tahunan. Sami amal kita, ana amal disetorna tahunan, disetorna mingguan, disetorna harian. Kapan waktune? Amal setoran harian ya kue antarane wayah-wayah ngasar, tutupan maning wayah-wayah subuh. Mulane apike badha salat subuh aja langsung turu ben tulisane rapote disampaikan nang Allah. Lagi ngabake Mariyati ngebuk, lagi ngabake Mariyati turu, lagi ngabake Mariyati sare ngene niku nggih. Tapi lagi ngabake wong grepet bar subuh cekelan Quran. Ya cekelane tok.
sekelan Quran wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ba'da salat subuh kula jenengan sekelan Quran, apike wong deres Quran niku weruh tulisan. Ibu-ibu sing kerudung ijo muslimat niki kan senenge apal Quran nggih Bu nggih. Temenan. Iki ijo-ijo kerudung ijo nggih, kerudung ijo mangkat ngaji mesti deres. Nggih. Paling ora rong jus nggih. Apa? Udane sing deres ya. Nggih. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain. Allah paring kula jenengan niki mripat loro. Diparingi tutuk setunggal lidah siji, bibir utawa lambe loro. Berarti nek limang bekakas dinggo kabeh mripat loro lambe loro. Lambe kan loro ya. Ngisor karo lambe dhuwur, lambe dhuwur karo lambe. Nah. Niki lisan wonten apik-apike wong deres Quran niku weruh tulisan. Ibu muslimat apal Quran jos. Apal Yasin jos, wong uli Yasinan saben Jumat sore karo dengar-dengar. Saking apale yuk. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Undang. Begitu berangkat tak kagak ndelengi sore ya. Masyaallah niki nggih apik-apike wong deres Quran diweruh tulisan senajan apal Quran. Kenapa? Nek kula jenengan Quran mung sekedar apal mawon ya sae sangat, tapi berarti nopo meripat kula jenengan ora dinggo. Wong kalimat Quran alam naj'al lahu 'ainain. Allah paring datang kula jenengan dua meripat kalih meripat walisanan wa syafatain. Berarti nek wong deres Quran weruh tulisan mripate dinggo, lisane dinggo, lambene obah. Lah wong deres Quran ya lambene kumik obah. Ngene nggih. Tapi nek mung sekedar apal berarti sing kerja apane? Tutuk karo lambe, lisan karo lambe, ora weruh tulisan. Malih barokah wong deres Quran karo weruh tulisan, ora gampang linglung, ora gampang pikun, ora gampang kelalenan. Niki nggih amalan ben diparingi landhep ingatan, ora gampang masa tua, ora gampang linglung, ora gampang pikun. Usahakan kula jenengan nek deres Quran diweruh tulisane, dideleng tulisane senajan apal Quran. Apal Quran sae, tapi luwih apik maning umat nggon deres Quran, Qurane diwaca ora mung sekedar mas kawin seperangkat alat salat. Malah kadang-kadang mung dipajang nganti pada rayapen nggih, ora dinggo Qurane mung dipajang-pajang ora tau dibuk. Nggih napa nggih? Masyaallah, ngenten iki. Nomor kali diserana amal tahunan wulan sadran, diserana amal bulanan sadran niki sebulan dikumulna dadi 12 bulan, mingguan dinane Senin karo Kemis. Mulane Kanjeng Nabi le puasa Senin ben ngapa? Ben laporan amale oh lagi puasa. Niku nggih. Jadi mingguan laporane dinane Senin karo Kemis. Laporan harian waya bar ngasar karo bar subuh waya harian. Mulane bar ngasar usahakan ya aja gampang sare, turu bar ngasar gampang pikun. Allahumma nggih, turu bar ngasar hindari. Ora sado-ado bae, contoh bae bocah-bocah bar ngasar kok keselen nembe bali sekolah kewaregen MBG sih ya. Nggih Pak Samad kewaregen MBG. Lare-lare maem, lare-lare sekolah tekan jam 2 jam 3 balik wis oleh bungus-bungus. Ngerti bungus-bungus? Rewat-rewut keselen awake wis pokoke kesel ngletak isi sepatuan turung leder tangi-tangi setengah 7 wengi
tangi kaget mangring kamar mandi dan langsung kepengin mangkat niku wonten sing kaya niku wonten nggih wonten mulane bingung biasane turu bareng asar tangi-tangi bingung ke wis esuk jebule esik wengi wis contone kaya niku mawon mulane Mbah Kanjeng Nabi nglarang kula jenengan menganjurkan aja gampang sare ba'da asar ngarepi maghrib nomor loro aja gampang sare ba'da subuh naumus sobah yurisul fakro turu bar subuh gampang melarat wong sing pada di toko-toko gede niki bar subuh cekelane tasbih Bu wong sing pada duite miliaran nikah-nikah diperhatikan duwe pondok duwe toko duwe apa bae Alfamaret Indomaret April Maret apa sing ora di wah bar subuh cekelane tasbih wiridan Allahumma nggih dadi cekelane di kuat nabatine wiridan nggih sing kerja karyawan kene wiridan ya latif ibu-ibune wiridane napa BLT ya Allah Gusti nggih ba'da subuh cekelane Quran bareng asar aja gampang sare mulane kan cara mbah-mbah kakung aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat cara tembang ini bae apa mau aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor butuh bokong nyangking bokor kencanane isine tungolawan tetulak yeku sandang kelawan pangan yeku isine pon wong melek sabar narimo sebadan kawagung dewek lah ya Allahumma sholli ala Muhammad mulane wulan sadran kala wingi nisfu Sya'ban tiake le maca Yasin tiake le deres Quran le wiridan apa setengah bulan sadran utawane ruwah mergane wulan ruwah niki sadran niki jeng Nabi puasa jeng Nabi ya puasa Senin Kamis karena bau laporan Senin Kamis laporan tahunan bulan sadran mulane puasa bahkan jeng Nabi puasa bulan sadran sunah niku karena rata-rata kula jenengan pada lengah napa keselen wingi Rajaban begitu masuk bulan sadran setengah persiapan ngarepi bulan Ramadan bulane rata-rata orang gubris baru kayak bulan Sya'ban sing nomor 3 tumurune ayat sholawat dateng Kanjeng Nabi innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima nggih niku mudune ayat niku ing dalem wulan Sya'ban ayat supaya kula jenengan ngathah-ngathahaken sholawat datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa peristiwa bulan sadran Bu? Siji pindhahe kiblat maune Masjidil Aqsa teng Pales dumugi wonten Ka'bah Masjidil Haram ing dalem bulan Sya'ban. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Nomor loro rapot kula jenengan saking malaikat sing nyatet di pasrahen yang Gusti Allah baik itu tahunan bulan Sadran mingguan Senin Kemis kemudian waya-waya harian ya kue bareng asar karo bar sub Allahumma sing nomor loro amal di pasranan yang Allah sing nomor telu mudune ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima amalan sing mesti ditambah nek salat kan
rada angel Bu. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat niku abot, toharoe kudu cetha, wudune kudu cetha, Fatihae kudu cetha nggih. Abot salat niku, puasa semana uga mun kula critakaken butuh khusyuk le salat, butuh dijaga le puasa. Tapi nek maca sholawat fasih ora fasih, khusyuk ora khusyuk, tapi kersa kula jenengan maca sholawat. Mulane Mbah Kiai le ngendika maca sholawat adalah ibadah sing ora nana balung rine. Ngeten nggih, sing ora nana balung rine. Kenapa? Duwe wudu ora duwe wudu mangga maca sholawat. Fasih ora fasih, mantep ora mantep nggih. Paribasan lisan kita mboten fasih maca sholawat, tapi tiang niku maca sholawat dipun tampi ngarsa dalam Allah Subhanahu, diaturkan kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman temen wong soki ora sembayang. Iman temen wong soki ora sembayang. Nabi Sulaiman soki asrak sembayang. Nabi Sulaiman soki asrak sembayang. Salli wa sallim daiman ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi man qad walada. Wal ali wal ashabi man qad walada. صلي وسلم دائما على محمد والآل والأصحاب من قد عاهدا. والآل والأصحاب من قد عاهدا. Fatimah
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kembali kepada omong sak omong. Bu, ngapunten Pak, wonten kalimat ketone bener ning kurang pas. Ya, niki kaitannya kali omong. Ya mau, oh jebule gara-gara omong bisa dadi riba, bisa dadi sunah. Sami ketone ana barang bener ning kurang pas. Contoh, Mbah Kakung ngendika, nak, iya Mbah, kayaknya arep ngomong, nopo Mbah? Aku dadi wong tua wis trepe nopo Mbah? Trepe aku wis dadi wong tua sing baik, sing apik. Contohnya Mbah, contohnya lemah waris wis tek waris. Nah, padahal piyantune dereng pejak wis bahas warisan. Ngapunten. Terus Mbah, pokok aku wis tek weh kabeh nek cara bahasa Cilacap wis tek dunung kabeh. Mari anak-anakku sing nang Batur wis kebagian. Anakku nang Pagedrongan wis kebagian. Anakku sing nang Klampok wis kebagian. Anakku sing nang Bawang wis kebagian. Sing nang Gripit tak kaya ora. Wis kebagian kabeh nang nggih Mbah. Lah mangke mbae pripun nutukna urip ora? Aku wis dilamaning rampung kontrak kayak nang alam dunya karepe ndang mati karepe. Sedangkan Allah duwe kehendak, menungso duwe kepenginan. Ana urid wa anta turid walakinallaha yaf'alu ma yurid. Aku duwe kepenginan, jenengan duwe kepenginan, tapi sing dadi kersanipun Gusti Allah. Ini nggih, ana urid wa anta turid walakinallaha yaf'alu ma yurid. Aku duwe kepenginan, jenengan duwe tapi sing dadi kersane kehendakipun Gusti. Nggih napa nggih? Kocap Mbah niku jebule ora langsung mati. Alhamdulillah. Karep mboten maksudnya kan wonge karepe ndang mati kan bahasane mau kaya niku. Ora, pokoknya kowe dalamane wis mati karepe kaya niku. Tapi rencana Allah akan lebih indah. Diparingi sakit. Anak-anak diparingi dalane swarga nggo ngurmati wong tua. Wong tua ya diparingi sakit ora ketang meriang-meriang ya rogol dosane, ngaten niku. Akhirnya wong tua wis ora duwe apa-apa, banda wis ditunung-tunungna
singgo sangu berobat langka arep njaluk maring anake kuwatir balik gondok. Lho wis diweken sih ya dijaluk isin wong tua sipate wong tua isin lah jaluk wis diweken dijaluk maning wong tua isin aluwung ngaboti utang akhirnya nyicil mekar. Mekar be tambah megar ya. Mekar tambah megar. Ya Allah, ngaten Bu. Akhirnya utang ngapunten mangkin jenengan saged dicek kondur buka Qur'ane atau teng HP saged buka Qur'ane Quran Al-Baqarah ayat sing diarani ayat mudayana ayat utang piutang ayat Al-Baqarah 280 ro. Kue Quran ayat terpanjang. Quran ayat sing paling dawa ting Quran 540 huruf orang ngendel dihitung dewek. 128 kata Dadi satu paragraf satu ayat kumpulan huruf adalah kata, kumpulan kata adalah kalimat, kumpulan kalimat adalah paragraf. Cara bahasa ulangan di buku Indonesia gue bahasa Indonesia aja. Kue ana 540 huruf, 128 kata, satu ayat, paling panjang ting Quran bahas perkara apa? Al-Mudayana, ayat sing bahas perkara utang piutang. Quran baik duwe satu ayat dawa banget. Quran sing paling dawa ayate Al-Baqarah 280 ro bahas perkara utang piutang. Ngapunten wong tua seda ninggalaken utang. Naudzubillahi min. Sedangkan awale wis salah barut, ngertos salah barut? Salah kang ngarep. Iki jenenge salah barut. Barut kan nggo bayi ya, dibarut. Wis salah barut. Kenapa? Kang ngarep wis salah. Kenapa? Ketone bener. Pokokna anakku sing nang balon ketak bagene. Anakku sing nang Karangkobar ketak bagene panayasa kana munggah. Anakku sing nang kana bagene iki lemah. Ketone bener dadi wong tua sing apik, bijaksana, bijaksini, apik. Tapi kurang trep. Kenapa? Wau akhire wong tua sedo ninggalaken utang. Sedangkan nek kula maturna kotak warisi kula esi urip marisi maring anake kula mengkombok menawa niku mboten warisan jenenge kok Bu, warisan kenadarane warisan nek yang bersangkutan sampun seda mati bahasa Inggrisnya the modar. Nek sampun wafat, sampun kapundhut, sampun pejah. Oke? Kue bae bunga punten, kue bae wis diarani warisan wis. Kue bae warisan dibagi ditum apabila si fulan sing aweh warisan sudah terbebas dari utang piutang. Lho, beli jajal. Warisan kena ditum-tum ahli warisnya wong anak reng-rengane sapa-sapane bojone nambah pira anak lanang pira anak wadon pira wis ana kalimate iya tapi kue bae mengko nek si bapak sudah terbebaskan saka perkara utang piutang beres urusane wong tanang alam barzah beres urusan wong tanang alam kubur monggo dadi anak sing pengertian aja mung seneng nampak tapi nyiksa wong tua nang alam kubur nggih. Ketone bener kan wong tua ketone kotak wae ge tawarisi ge ketone bener wong tua dermawan wong tua bijaksana ketone bener tapi pada akhirnya adalah seda ninggalakan utang. Kowe bae nek warisan dibagi sedurunge wong tua seda dudu warisan jenenge tapi jenenge hibah nggih jenenge kenapa warisan kenadarane warisan kalau sampun seda yang bersangkutan. Nomor loro, kue baik kena ditum maring ahli waris kalau si fulan yang memberi warisan sudah terbebas perkara utang piutang. Jangan urung bebas wis ditum dibagi wong tua melas.
Swarga kari mlebu digatoli gara-gara utang-utange urung rampung. Ngaten nggih? Niki dadi kalimat omong maning gara-gara omong maning. Gara-gara omong barang sunnah dadi wajib. Gara-gara omong barang sunnah dadi wajib. Apa? Ibu duwe omong perkara nadar kurban. Ya kan dalam maning kurban. Sadran, puasa, Syawal, Apit, apa Dzulqa'dah, besar Zulhijjah. Ini ya, besar nggih. Cara jawane ya sadran atau ruwah, puasa, Syawal, Apit, Apit cara mriki apa Bu? Cara mriki Dzulqa'dah. Nang cara ngene gula Apit. Acarane apitan. Apitan cara Wonosobo napa nggih? Legenuan napa nggih? Legeno ngeten nggih. Nggih leres nggih. Nah, antawisipun ngoten. Kurang lebih begitu. Nggih, 5 bulan. Lah misale lah waya-waya siki jenengan nadar, ya Allah, Dek, arep anu tes nggih Bu, ya tak nadari, tak piretine tirakati. Dek, kapanane kowe ranking 1? Ya, Dek, paling ora ya 5 besar, ngoten. Dek, nek kowe besok 5 besar, ibu nibakna omong saking bungai wong tua, anaknya bisa melebu 5 besar, ranking 3, ranking 2, ranking 4, gedene ranking 5 besar. Kowe besok ibu bakal apa misalnya mau korban. Nah, ketika nibakna tembung korban gonadar, kurban gonadar, sing monen jenengan ngesuk bulan-bulan Dzulhijjah atau besar sunnah berkorban, tapi gara-gara ketumpangan omong dihukumi wajib. Wajibe gara-gara nadare gue. Setunggal, dia di waktu itu wajib ngelunasi nadar, wajib korban, bisa wajib korban, wajib ngelunasi nadar. Lah niki dadi wajib gara-gara ketumpangan omong. Lah omong ini sepetil banget. Nomor loro, yang bersangkutan apabila kondisi lumrah disunahkan melu mangan daging kurbane. Ora ketang atine Kanjeng Nabi niku nek berkorban sing dipundhut paling utama awal kagem sarapan daharan Kanjeng Nabi adalah ati wedhus. Ati nggih dipundhut gampang dimasak cepet. Dipundhut gampang dibele bledag kae dibledag, dibledag kaya lemah. Dibedel pundut atine cuci bersih bakar. Men mandanan rasane ya uya-uya sending oranane ya umbel-umbel ya ora apa-apa. Kadurungane dheweke iki lah ya. Ya, masyaallah ora ketang kecap-kecap, ora ketang uya-uya wur-wur, ora ketang ketumbar-ketumbar atawane merica-merica wur didahar. Niku kesunahan. Berarti mangan daging korban ora ketang nyicipi, ora ketang sepira, karena kita juga punya bagian yang berkorban. Tapi apabila itu adalah hasil nadar jenengan sama sekali tidak boleh. Nggih. Jenengan arep nadare korban, ngesuk misalnya ana rezeki, sisan disaur nadare korban, berarti jenengan dihukumi wajib di waktu jenengan bernadar niku. Nomor loro, jenengan tidak boleh nyicipi. Apa maning entong rong piring. Nyicipi mawon mboten angsal. Kenapa? Itu sudah mutlak utang milik orang lain. Tapi nek secara lumrah tanpa nadar jenengan disunahkan melu dahar. Jenengan punya bagian soale, yang berkorban punya bagian sepertelon aja wae kang sepertelon punya bagian ora ketang atine. Ngaten nggih Bu nggih. Kembali lagi gara-gara omong bisa ngerubah hukum. Niki. Ngaten nggih. Gara-gara omong niat puasa ayo sareng, niat sholat ayo sareng, gara-gara mulane walisanan wasyafatain. Wonten lisan, wonten wasyafatain napa rong lambe, 2 buah bibir. Muga-muga mripat nggo nyawang Quran, lisan nggo muni, obahe lambe, kulon jenengan nggo deres, nggo wiridan. Amin Allahumma ya robbal. Termasuk mau napa bulan Ramadan ketone biasa bae
tapi dadi batal ganjaran puasa. Bahkan wonten ulama sampai ngendika batalna puasane ora mung terima ganjarane sing batal napa Bu, ngrasani wong, ngelek-ngelek wong. Naudzubillahi min Mulai salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal Mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal Mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. ونمدح محمد وابا بكر الصديق، خير الصديق صديق سيد الخلفاء، نرجو من فضل المولى النعيم لنا بشفاء. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. ونمدح محمد عمر بن الخطاب، مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات، نرجو من فضل المولى الصالح بحالنا. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. ونمدح محمد عثمان ابن العفاني، كنز الحياة والإيمان ومستكى نرجو من فضل المولى قديها وإيجانا. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. ونمدح محمد ضرم العلي حيدرا، سحر نبي العلي وسيد الشرفاء، نرجو من فضل المولى فرج بأمنا. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. البشير النذير والسراج المنير، البشير النذير وسراج المنير، سيدنا محمد صلى الله عليه، صلى الله عليه. البشير النذير وسراج المنير، البشير النذير وسراج المنير، سيدنا محمد
Laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda gripit sing hebat dudu pemuda sing menggandalkan jeneng wong tuane, jeneng leluhure, bapakku, mbahku, kakine nyong. Laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda sing apik ngripit dudu pemuda sing gampang semende maring wong tua, dudu pemuda sing gampang ngaku-ngaku kebesaran wong tua, keluhuran wong tua. Mulane ngapunten, tapi wong sing apik, pemuda sing apik, ha anada, inilah aku sing bisa ngadeg jejeg saka priyatine awake dewek, walaupun anak mulia tetap saka dongane wong tua, tapi dudu sing gampang. Orang ngerti bapak nyong sapa? Orang ngerti ramane nyong sapa, Pak? Nah, niku berarti anak sing gampang semende maring jenenge wong tua. Laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda sing apik nang gripit dudu pemuda sing gampang semende, rubuh-rubuh gedang semende maring jenenge wong tua. Anda tidak tahu saya anaknya siapa? Ya, kan begitu. Orang apa nyong anaknya siapa? Lah, bukan begitu. Berarti anak sing gampang ngandalna jenenge wong tuane. Tapi pemuda sing apik sing bisa mengatakan ha anada, inilah saya. Kinyong lu. Berarti nopo? Usahakan lare-lare gripit nderek Mbah Sunan gripit sing gentur tirakate. Nggih, sing gentur tapane japa srana tapa diudi temenanan. Contoh, Bu, jenengan kenal Pak Soeharto? Kenalan nang endi? Nang TV. Ya, nang duit ya, biyen mana duit gambar Pak Soeharto nggih. Kula mboten zaman iki kayane. Tahun pinten sih? Tahun 80-an antawis nggih. Gambar Pak Soeharto ngoten. Ya Allah, ngesuk duitnya gambare nyong ya. Ya Allah. Ngapunten, Bu. Pak Soeharto kita belajar kebaikan nggih. Jenengan arep kekurangan presiden 1, presiden 2 ya kabeh wong ana kekurangane. Manusia itu bagaimana? Manusia adalah makhluk yang banyak kekurangan, sedikit kelebihan. Leres. Setiap kita bukti orek-orek kurangnya apa, Pak Camat, kurangnya apa, Pak Lurah, mesti kecekel kabeh. Kurangnya apa, ulin kecekel kabeh, kecandak kabeh. Sami wong nyekel senegara, nyekel sekabupaten, itu kurangane cetha wela-wela mesti wonten. Apa mau? Manusia adalah makhluk yang banyak kekurangan, sedikit kelebihan. Itu lah manusia kuwi apa? Ya nyong. Jenengan menungsa sanes. Menungsa berarti sedikit kelebihan, banyak kekur. Nah, karepe kok senenge ngelek-ngelek wong. Orang ngilo karo gitroke nggih napa nggih? Masyaallah nggih. Bu, Pak Soeharto, kita ambil kebaikan, kita ambil pelajarannya. Tokoh nasional, Jenderal bintang 5. Kita kan mentok tentara panglima bintang sekawan. Pak Polri, Kapolri bintang sekawan. Tapi naik banser malah bintang sanga. Banser napa? Bintang songo, soalnya naik bintang 7 puyer masuk angin. Bintang gangsal, Pak Harto niku putrane wong ora duwe lho Bu. Pak Harto putrane wong ora duwe. Ki kaitane karo mau kalimat mafudhat, kata-kata mau laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda sing apik dudu pemuda sing gampang semende karo jenenge wong tua, tapi sing bisa mengatakan ki lho nyong mampu, nyong bisa, kan ngeten nggih. Nyong mampu, nyong bisa, ora gampang semende karo nyong anake sapa, bapane nyong kiye, kae pagedene nyong, kae lilike nyong. Kan begitu nggih. Ora. Pak Soeharto wong angel apane? Ekonomine. Wong putrane Nyi Sukirah, putrane Bu Sukirah. Wonten niki Sukirah? Mboten. Putrane Bu Sukirah, putrane Nyi Sukirah. Wong rekasa, wong keserakatan, wong ora duwe paribasan, mangan sedina
ora sedina liwet sedina paribasan. Wong men urung ana sega nganggone oyek atawa sega triwul gedene sega jagung. Masyaallah. Wong rekasa kangelan. Tapi wong kersane Allah saged tirakate ibu. Saged tirakate biyung. Mulane biyung tumrape anak niku jimat. Ngapunten sing esi duwe biyung direksa sing temenanan selagine mumpung esi urip. Temenan. Mumpung ketunggon biyung. Kula matur, apapun mbok wong tua ngapunten melarata gendhenga eleka wong tua tetep derajate wong tua. Ngaten nggih? Wong tua melarata sengsara gendhenga eleka kaya ngapa wong tua? Wong tua tetep wong tua. Ngaten nggih? Mumpung es urip biyung terutama ya ramah ya penting. Soalnya ngomong kayak bapaknya ramor disebut iya Pak leres. Tapi kalau matur nih ibu Sukira rekasa tirakat ya mungkin pada biyung-biyung sebanjarnegara mengatakan nak ibu sing sengsara baik, ibu sing rekasa baik kowe aja. Ya ngenten insyaallah biyung sing waras kaya niku. Biyung sing waras. Insyaallah kaya niku kabeh. Dek, sing kencoten ibu baik, sing rekasa ibumu baik, sing rekasa uripe ibu baik kowe aja. Kowe anakku dadi anak sing mulia, anak sing uripe gampang, anak sing kepenak. Nggih napa nggih? Niku kita contoh Pak Soeharto. Wong ora duwe lahir dari weteng sing dela-dela kencoten, lahir dari weteng sing dela-dela ngelih, weteng sing priye kaya ngapa nggo tirakat diparingi kelungguhan kali Allah, diparingi rupane napa pangkat tentara munggah maring jenderal, ditambah maning rezekine rupane bojo sinten garwane Pak Soeharto Butin, asma lengkape Ibu Suharti Ningsi, terkenale Butin Soeharto. Kue bae garwane Pak Harto ya ternyata dudu wong lumrah, dudu wong biasa. Kenapa? Keturunan ningrat. Ya niku Pak Harto saking keluarga biasa-biasa saja, tapi dari keluarga Butin rezeki bojo, bojo niku rezeki lho Bu. Bojo niku rupane rezeki, arep tenang orane rezeki, duit juga gara-gara sifat apik orane bojo. Lurung-urung gawa duit maring omah. Teneng semenetok kepriwe rezeki betah. Tapi nek bojo gawe adem wis Mas disyukuri, besok mbok palang apa tambah akeh ya sapa ngerti, disyukuri nggih Mas. Adem atine wong lanang. Mulane bojo juga nggih napa nggih? Karena bojo niku wadah. Ya member nyongan si kecacar-cacar bayi ya warung anak wadah ya Bu ya. Iya alhamdulillah syukuri bae wis. Iya kok. Pun Bu Nyi Sukira niku badhe muter kodak Mas. Halo Mas panitia. Badhe muter kodak Pak. Badhe nembe badhe. Nembe. Oh mbok mangke kula tak matur, mangke muter solawatan mangke. Nyu ya pengen ngebrokin darahnya apa sih? Nyu nggak duit darahnya apa sih? Udah kamal berdua ibune. Mangke Mas solawatan. Nggih. Wis digladaki segerdus barang. Masalah. Oke, kembali ke ngaji bareng. Niki kaitannya karo laisal fatama yaqulu kana abi. Pemuda yang baik gripit, pemuda sing top gripit, dudu anak sing gampang semende. Kep anaknya siapa? Anaknya enggak. Bulan niku lho dipanggil apa kayak Gus mboten seneng. Jenengan siji Gus itu adalah panggilan putrane kiai. Sing urung pantes disebut kiai ning mboten patrape tenggula. Jenengan nyebut kula pun Gus Emas mawon. Mamas mawon, Ampun ngundeng kula Gus mboten. Satu kula mboten pantes, mboten luwes, mboten kewes tundang Gus. Ewadene iya Gus adalah julukan anak kiai, berarti pada bae kula semen di maring jenenge wong tua. Akan ngene niku. Ewadene iya kula diundang Gus semen di karo jenenge wong tua karena Gus adalah putrane kiai, berarti kula putrane kiai ya, mboten wani. Jenengan
ngundang kula Mas saja. Nggih, Mas. Mas mendingan sing ngundang nyong Om apa ora sih? Bocah-bocah cilik sih pada om ya. Iya, ora apa-apa alhamdulillah jenenge julukan panggilan kon dadak ngenyang ya Bu ya. Diundang sapa-sapa ngono bodoh-bodoh wae. Mas bae wis ya, Mas saja. Om ya ora apa-apa sing ngono lah karep-karepe. Ya, undang nyong malah sing Mbah. Tume blangkono ndudange Mbah. Niki kula matur kaitane ben lare-lare ngripit niki sinau sareng kali Mbah Sunan Gripit. Ya niki dudu anak sing bangga membangga. Ya bangga ora masalah, bangga wong tua ya kudu, tapi bukan anak yang gampang membanggakan kilo pamer anake sap. Maksudnya kayak niku bangga duwe wong tua kiai, bangga duwe wong tua bisa, bangga wong anak mau ora bangga duwe wong tua saged bangga, tapi bukan membanggakan, memamerkan jenenge wong. Ya niki nggih, membanggakan mamer-mamer nak. Misalnya duwe Rama DPR ditilang polisi dengan bangga mengatakan, "Kowe ora ngerti nyonake sapa Bapak?" Lah kowe ora ngerti anake sapa. Niku berarti membanggakan, memamerkan, ya. Apa loh? Duwe bapak kiai jaga titel kiai ini kudu pinter kaya bab paket. Sekang mongkone anak niku bangga membanggakan sekedar bangga derajate wong tua. Orang mung sekedar bangga dok, tapi ada beban sing dipanggul nang anak. Masih ya, bapakne kae anake kaya kiye. Nah kan berarti ada beban yang panggul. Apa tuh? Orang mau sekedar bangga tok dundang Gus bebane ampun. Mulane kula ora wani. Memang anak kiai tapi ora wani nyandang gelar Gus. Walaupun Gus niku sing gawe jeneng ya sing gawe banner. Ya iya, Mbok. Fotone nyong gede banget. Seneng dundang Gus ora seneng. Seneng anak fotone gedene semana. Ya ora seneng juga ngapa? Kukut acara ning sungguh mepe gabah. Dari ngono sih dititeni kan ya. Fotone ganteng-ganteng nang banner ngadeg jejak kaya nih kak esuk jangan orang gue gelaran sing luwih parang gue gawe kandang pitik Mas. Yang kadang kala prihatin gambarnya nyong gue itek-itekan sakar pitik yes, prihatin banget. Itulah manusia ngeten iki Bu nggih. Masyaallah kita belajar kersane Allah diparingi bojo rezeki rupane bojo Ibu Tin Pak Harto piantun biasa, keluarga dari keluarga biasa, tapi menawi Butin darah biru. Memang beda nggih, darah biru karo darah rendah niku. Apa maning darah tinggi puyeng tok isine nggih. Darah tinggi, darah rendah ya. Masyaallah. Darah biru elegan. Darah biru niku dari aurane pun ketinggal ningrat elegan. Nganggo-anggon cara ibune ya apa ya? Bayi kalungan usus lah Bu ya. Kayak bocah kalungan usus tinggone apa-apa kewes bae. Jejaran karo wong ya ora tinggone katrokan ya kewes ora katrokan ya. Masyaallah. Masyaallah. Ibu Tin niku turunan buyutipun Eyang Mangkunegara 3. Mangkunegara pecahan saking Surakarta. Kasunanan niku lho Bu, berarti ningrat. Turunane Pangeran Sambernyawa. Terkenal Raden Mas Said Mangkunegara setunggal. Lah kula cerita sejarah kaya niki termasuk khol niku kan cerita sejarah. Sejarah Mbah Sunan Gripit, pelajaran kita ambil barokah khol. Ngaten nggih? Mulane Gripit kagungan piantun ageng. Ngripit kagungan leluhur sing dikholi, maka aja mung sekedar euforia peringatan saja, ambil pelajaran. Aja mung sekedar aku duwe Mbah Sunan Gripit, aku duwe Mbah Sunan Gripit, aja mung mandeg nang kono, ambil pelajaran. Ambil pelajaran, kita contoh tirakate, prihatine. Ayo wong Jawa terutama Ngripit sing gentur tirakat, puasa-puasa dilakoni. Mumpung esih ketunggun wong tua para sepuh-sepuh niku lare-lare aja mung jagongan karo bocahan tok. Kula menyarankan nggih, aja mung jagongan karo bocahan seumuran tok. Orang mung niku tok penting ya penting. Ben karyanya berkembang ya, tapi juga seneng jagongan karo mbah-mbah. Seneng jagongan karo nini-nini. Kula seneng jagongan karo nini-nini.
seneng karo mbah-mbah cerita-cerita sih ya mbah mbiyen zamane Belanda kepriwe zamane dadi diambil pelajaran niku nggih penting dadi kayak anaknya sapa mbah kayak putune sapa mbah kayak urutannya priwe mbah silsilah Sunan Gripit kepriwe mbah karena saksine sejarah mbah kakung mbak Putri mulane kula seneng siji mbak kakung mbak Putri gede sejarahnya nomor loro orang nyetrum lah nek jagongan karo pada umure gede setrum iya seneng masyaallah penting nggih lare-lare mulane menyarankan saja Mas seneng jagongan karo bapak-bapak seneng jagongan karo jadi circle juga circle cah nom-noman ben ora kere zaman circle juga dolane karo Mbak Kakung jagongan ngopi ya tulung nek mari ngene mbak ya karo nggawa dudut ya nggawa kopi-kopi ya jadi gawa gula teh ya, rakyat gawa jajan-jajan salak-salak rong truk ya, ya paling ora ya dalam rangka mundut ilmu Mbah Kakung, mundut ilmu Mbah Putri kan ngaten nggih. Penting kula matur niki karena apa? Sejarah lambe ke lambe, mulut ke mulut, seksi sejarah Mbah Putri Mbah Kakung. Ngaten niki. Mlene belajar sejarah ngaten niki dalam rangka sadran ziarah mulane penting bulan sadran ziarah mulane ruwah darane bulan ruwah dalam kata arwah bulan sing apik nggo sowan wong tua baik engkang stasi jumeneng mumpung esi ketunggon rama biyung gedene ketunggon biyung dan kemudian sing sampun sedo diziarahi kelingan karo para luhur ingkang dicontoni wonten acara niki Pak Lurah adalah Mbah Sunan Grip kita mungkari manggon mungkari bagusi orang dadak babat mulane monggo rasa terima kasih kita kali Mbah Sunan Gripit kirim Fatihah mangke niku nggih wonten arak-arakan gunungan nggih Mbah napa sih asmane oh grebek kupat nggih kupat selamat nggih nyong kebagian ora gue ketone maksudnya ngalah barokah Mbah Sunan Gripit lho Bu utuh perkara siji lorone akeh ngalah barokah Mbah Sunan Grip mangke kan ditongani dum ngalah berkah Mbah Sunan Grip maksudnya kaya niku ora akeh-akehan tapi ngalah barokah pun sarang-sarang monggo sarang niki iya ya kelalen mau ngebruki ngomong-ngomong tok ora ngebruki nggih monggo sarang-sarang Mas monggo arane orang mau ngomong tok tapi melu awe ngaten nggih. Melu awe ngaten nggih. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo Bu sareng-sareng. Ala la tanalul ilma illa bi sitati sahum bika ala majmu'ina bi bayani dukain wa hilsin wasibani وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان كلام قديم لا يمل سماعه تنزه مع القول وفعله ونيتي به أشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وخيراتي Elingon hasil ilmu angin nambar koro bakal cerita ke kumpule kanthi pertelo rupane limpat lupa sober ono sanggone lan piwulange guru lan sing suwe mangsane alamun qadimul la yumallu sama'uhu تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي Taurat cilik soal katut goni punika
cagemane saben wengi lan saben rina gugur sambat saben dina sebab serakahe penggede padha mikir wetenge dhewe padha ndracak sarepe dhewe saragalamun qadimullah yumallu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati fihi ashafi min kulli dani wa nuru dalilu liqalbi inda jani wa hayrati anil mar'i la tas'al was'al qarinihi fa innal qarina bil muqarini yang qatadi takon sangka wong siji takono kancane krana temene kanca manut kancani kalamun qadimullah yumallu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi inda jani wa ghayrati fa in kana dha syarrin fajanibahu sur'atan fa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi yen ana kanca lakone dang dohono yen ana kanca bagus enggal ndang kanca nono sareng kalamun qadimullah yumallu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashrafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi inda jahli wa ghayrati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sarang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli barokah Mbah Sunan Gripit ngarep barokah wulane ruwah utawane Sya'ban kon eling karo para luhur eling karo tiyang sepuh ngaten nggih bala-balane wonten acara kupatan kupat slamet siji masyarakat Gripit yang Allah ngaku lepat kupat nggih napa nggih ngaku lepat yang Allah seprana-seprene wong wis tutuk setahun laporan rapot kan niku tutuk setahun laporan sadran tekan sadran di hari ini ngarepe bulan Ramadan pokok bulan sadran go sowan ngibadah bulan Ramadan wis tanpa beban kan ngaten nggih napa nggih wis sowan-sowan tiyang sepuh baik ingkang sasi jumeneng utawane sampun kapundhut para luhur terutama Mbah Sunan Gripit selamat ben diparingi selamat kali Allah Subhanahu syaratnya apa kupat seneng ngaku lepat karo Gusti Allah milo mangke wonten acara niku nggih wonten melu rebutan badhe rebut Pak melu rebutan apa ya kucul-kucul sarung ora ketang siji-siji kan oleh lumayan ya siji-siji alhamdulillah ngala barok al-Fatihah
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa tahmina wa lana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ma abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli ya rabbi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil imama rabbi hab lana min sallallahu sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wa taqabbal wa jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syaitan ta'ala darajat wa tuballighuna rizal khayr min jannatil hayati wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruk'ana wa sujudana ta'azzana ta'azzuruna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.